tanah tumpah darah. Rupane ono wong kae ngomong kae. Ngamen aku Ju? Jo ngamen bae daripada ngetem, Jo. Tapi nyora iso gitar kok. Wes saingan, sempene kena nggo 17-an. Ayo. Siom. Monggo, penembang apa? Saingane kok ora, lha wong kaya siapa gitar. Kok susah ingan. Nyora iso gitar kok, Bri. Lho priye kok saingan? Lha wong kaya sing udah gitar kok. Piye nyora pede wong ora iso gitar, sasinganan bae apa, Ju? Iya, Jo. Tanggung wis mlebu napa isin. Berangkat. Ayo, Jo. Tak bantu. Oke. Woi, masih ada potong aman ora? Aman. Ora. Siji, loro, telu. Ia merasa redup, semua mimpinya mati. Bisa pergi ke gunung, ia merasa murung. Ia pergi ke Tuhan, ia tak kenal Tuhan. Ia buat rencana, pulang ke rahim ibunya. Lisa merasa sedih, ia terlanjur seksi. Ia tumbuh dewasa, kini tak lagi bersih. Lisa banyak bertanya, ia tahu sedikit tentang angin kemana yang merasa sakit. Ia buat rencana, pulang ke rahim ibunya. Bob. Bom. Ganti lagu. Kon mendek nyong ngapale lagu siji tok maning, Bri. Tuh, nyom nopo apale siji tok. Oke pindah bae, Ju. Saingan sawer kok. Oh iya. Iya, Berangkat. Ayo. Pengamen kudu padha bener. Ngono apa kuwi? Mana apa ceritane kuwi? Walaupun pengamen, tapi tetep isi inget tanggal merdekanya Indonesia. Ini bendera, gak usah bae keluntrak-keluntruk. Suwen. Nembang. Berangkat. Moi maksota moi di maksota. Moi di maksota ya. Iki sewu apa? Teko es tumplek ora liru. Disakah? Gaya, buru-buru diwenaki kok. Berat. Berat. Ora Omi, guyon-guyon kalem, turu gigi wis ngegas. Bang, wis disawer ora gelem Bang ya. Salah sendal kok. Ini giliran bukan diseramang temenan. Iwak Billy bae oh. Asem kok, ditinggal. Nyompo dhewe puah, ora wani. Lho. Kancamu ngaman-ngaman kok mlayu. Lah priye? Pengaman kok isinan ngomprok. Kemprok. Nah iki wis, nyong dhewe po ora wani kok. Wis nanggung disawer kok. Ayo mangkat. Beli disawer. Woi, ngamen kok wis disawer malah mlayu woi. Kemprok. Ojo ngomong dia. Mandi jebret.
Thank